Keris niki nek ahli metalurgi dunia niku sampai saat ini ora tok niku ndek neliti. Iki piye gawene mbiyen? Batu bintang itu lebur di suhu 15.000 derajat. Lah iku mikir iku tok wis mumet zaman mbiyen niku geni apa? Wong geni saiki paling panas niku LPG namek 300. Lah zaman mbiyen untuk melebur yang batu bintange nganggo geni apa? 15.000 niku minimal baru lebur. Dicampur karo baja yang lebur di suhu 1.500, dicampur kali besi yang lebur di suhu 300, campur warangan sing lebur di suhu 60 derajat. Kok iso dadi siji? Wong kono bingung, ahli metalurgi dunia bingung dengan metalurgi Indonesia. Lha iki lho. Lah mulane sakniki niku kula niku